jam 8 guys. Enek ketekan artis setengah 8 ketekan artis. Bengi-bengi Masya Allah. Ben tak syuting. Ya Allah Pak. Ponakan syuting ya Pak. Bengi-bengi tak tekan. Ya Allah. Mau nek isek udane koyo gak iso yang gak iso mater. Iki udane rada terang wis. Pamer kan. Nek ketok sirah. Rika anaknya Rasto. Bayi jenengan. Ngoro terus nih kono. Sintenan. Padahal juga gawane bayi. Lu gawane. Ayo mulai aku. Kualan ten iki. Nek loro iki bingung. Aduh. Ada ngobatno Ngomong dulu ya, masker dicopot tuh. Ini kayaknya juga, kayaknya mergian kok makanan ya jerawatan ya mau ngonten. Akhirnya jerawatan lagi, nggak jerawatan lah kok. Tapi sehat, sehat. Jenengan pripun? Ya aku mau ini sehat. Aku panganan, pangan sih ya. Mboten mondek lampun mondek. Bagaimana cuma boleh ya Pak. Ada Berarti kira balik rumah jadi. Mana yang boleh sing ida-idaan kene ra usah. Ida-idaan gayang nggon panggonan. Gawean. Kancane akeh. Sak gawe-gawean ya Pak. Pokoke sak entuke yo nrimo. Nah, teban kono ora loro ae ora Ayo loro. aduh. Tapi ora loro, tapi gawane iki iki apa kowe sul teko kae ora loro. Hasil teko. Oh iya. Oke seminggu. Loro. Macam ini kono yuk. Aku cuacane. Mungkin milik. Ini Sulawesi ya. Iya, selama. Cuacane. Aduh, Asep kok Selama wis kebakaran. kotor lah. Lira, Koyo. batu bara. Yo sik koyo. Iya, kebakaran kuwi kan nek asep lho, asep tuh ngantek. Walah. Iya pinter banget. Bang, sesek yang malah Lah, pakai risiko. Tapi lumayan tapi ya. Bayarannya ya akeh ya jane. Tapi yo risiko. Lalu ora loro iki. Lah ki saurunge dibojo iki loro apa ora kono? yo kadang orang biang tok. Nah, Iya. iya berarti lah padha karo ora oleh merantau ado-ado. Bukan jadi setiap hari. Dedekan sak is nrimo sak anan. Ora ndelok eneng kok ijek enom bayan. Eh, Lah aku enak. nek jablek ora mergawe kok. Hmm. Asam ndang aku ora terus dadi jablek terus dadi Hmm. apa? Lah kowe tanto Rika tah mergawe, Hmm. lah jablek lho, Hmm. Pak aku apa langsung mergawe. Hmm. Nah, mergawe DPU, Hmm. tukang mergawe kayu. Hmm. Hmm. Iya jute ya iso mangan. Tapi yo ngono mau beban di pokoknya bulet-bulet ini sudah mergawe apa. Betul-betul. Dengan bisa awakmu nang bayaran aku. Udarane kamu repot tapi Pak. Terus pakai asap iki. Hmm. Oke. Turun kene ya. Kayak iso turun. Nah, rasa Kangen turun. mak mare. Kangen mak tak jek sesuk era gelem. Maksa iki mang ya. Iya. Iya, marai suwe ra anu marai. Kalau ada janji guys. Ya kuwi ya iso uga. Iso uga Pak, mungkin pengen cedak ae ngono. Rumah aja nih kon sesuk iki mendung arep udan. Aku ki bayi iki nang ngene iki ora butuh wong tuwa iki lek gawe sane. Tenang aku bayi arep
dijapit to ae bisa. Mak sawah yo melok nang sawah. Aku wis para tuaku bali ngene. Mes nek bayi seneng kene. Aku gak iso ngopeni kowe, aku yo mlenggono yo wong pancene wong para tuaku wong tani, aku gak iso diopeni. Bayi nek kok randu wae nggih, Mak. Aku yo ora mau bayi randu dhewe. Aku ki itu ora mbok-mboken Kang. Tenan alhamdulillah, bila lagi bayi dari bakar kono. Terus nek kedua Lina. Lina ki ning kene yo, Pak. Lina gawe ning kene. Gawe nang kono. Terus gue bayi nerandune. Dodol marai dodol. Dodol ku sik sak omah mbek diwar. Wah. Kok masak mbek diwar. Bar selapan gletak gomlir ini. Sepedaan terus. Anggere bayi ngeletak kowe rene, bayi ngeletak kowe rene. Lah piye mboke cak. Terus saiki aku mbakku gak enak maksudnya ya iso yo. Rapa. Rapa ning kene. Ya Allah, ya Allah. Dia wong bayi iki dia wong tuwa yo penak. Jene sing Iki yo ra kitang selapan rong lapan iki dadi tumbone ngono lho Kak. Isek direka-rekakno apa pokoke adus-adusi. Ya nek sing ngadusi aku mbak ngadusi aku dukun bayi. Kok dipijitno wetenge baru matur kantrok ngono. Wong mak kok mijitno. Mijitno ki ora nata bocah iki ora kowe to ditoto iki maksud iki bayine ditoto. Terus kene iki sakangan-sakangan iki dibiji. Kok terus suka popo. Lah Mbah. Gunungan kece wae Mbah. Mbah Mbah Mentes ya Mbah meninggal. Kebonku Mbah Mentes, Mbah Jini, Rafa iki mak ayanu iki. Oh alah yo dhewe kan mek banyu genah mek iki mek aku mek banyu yo roh dhewe kok ambek ember iki cilik. Cilik Pak, sami nangis sae ngono. Ngono ki nangis kaya aku iki. Nek Rika iki kaya aku ndek cilik nangis sae. Nggak ipak ya. Nanti kalau ning tombong nek pas pulaan. Ada melok nang tombong pulaan. Cik kan. Cek kelingan kok. Yo nangis saya tipak nang tombong Pak Ari gregetan yo rono rene. Saiki sampe diputus aku ya Allah. Kok ketane rasa terus. Simpen sak iki mae. Semuanya itu. Kerjaan. Kerjaan Jadi maksudnya ulan itu. Ulan kiri, ulan rolas ya. Pas 7 bulannya ulan rolas. 7 bulannya ulan rolas. Yo gue di YouTube mae dicekel dikembangno. Wis mbok nonton apa-apa nek gak apa-apa terus apa ngerti. Kena tambah lahiran. Timbang nganggur. Iku nek di konten ngono nek pamane duit piro ngono yo nentokno. Timbang ngerti mbok jopo yo karo jopo yo ora apa-apa golek. Yo njopo yo ngonten. Heeh, YouTube sing konten ora apa-apa. Kok wong awake dhewe nampa duit akeh juta-jutaan saka ibaratnya saka pemirsa ya kono ape konten diwaca elek diwaca apik ya resiko ya wis pancene wis nampa duit kok kono akeh resiko ya ditampa sing penting gawe ngono sing penting mergawe ape kono konten nyacat wong njunjung wong wis gak sah dianu wong awake dhewe memang untuk duit kok ngono ya wis ae ben arane ngene-ngene itu penting semangat ya. Ngono ae. Gawe konten diisi. Aku ya seneng nek mbok isi-isi ngono ae ben entuk pendapatan ngono lho wong kuwi cara isi tok ae. Ya sempur lah apa diarani wong ngene diarani wong ngene gak apa-apa wong awake dhewe golek duit. Wis penting semangat. Diseni apa ngerti untuk rezeki kok ngono. Yo ngono mau ngonteni. Gue nyanyi-nyanyi, kok berlaku ngene batinku kok Rika gawe, aku ngono terus muncul nang gawe neh loro wetenge gedhi ya Allah alhamdulillah kok nangis sampai lahiran aku itu kan kok kene itu
jemaah atas. Iya, jadi mama lon-lon elu terus banter-banter. Wetenge gede. Nek wetengku gede kae nek aku mbok di uwanane wong apa yo tak tendang ae kok arep buyang. Tenan wetengku gede sakmene lho, kolaan ki apa doro ngono omahe gak ero. Utawa aku wetengku gede sakmene. Kolaane cepuk yo. Kene tok ngarep tok. Lho kuwi meteng Mas, meteng kok ora meteng gak aku ngono. Intop tok. Ngono ki anggere krasa lara ngene iki tak entesno ngene. Ketoke merongkol iki karo nyetir karo ngene-ngene silit waduh yo, ya serem goyang. Jute bayine yo lancar lho, Lek. Terus aku pijet karo Mbah Karmi kuwi, Mbah pijet ke Mbah ngono. Mbah Karmi yo ora ngrasa. Esuk muni mak piyo wis nggawa tas ngene. Piyo babar pisan Pak. Mantu kawahi Pak, anggere Pak nunggu nenggone Bu anu Bu sapa kuwi Mbah wong Mbak Romo kuwi. Alah iki menjenengan mriki meleh jam 3 nempet jam 4 lho wong weteng loro kok mulai kon jam 4 jam 8 teko omah ki wis tak nggo tuku sarapan tak ngubah-ubah tak nggo nyapu sing arep ini aku kan wis nunggu kuwi kocok ha. Tak lah aku piye jajal wong bayi iki tak rasakno tenan aku tak rasakno tenan. Tenan aku ki wong pokoke buayi tak nunggu kocok yo. Kono ki nenek nyemprot. Aku wiris si wedi ki malah anakku Arifin ngene. Wis Mak, ndang rumah sakit, ayo. Wis Arifin wis bingung. Mas Randy cepet mriki Mas, aku ya tak nikmati loroku rono rene. Padahal gak oleh ngono ki ngeten gak oleh Kak. Kudune ngene. Gak oleh ngopo lek. Mondolnya tertekan dek nih, jadi suwek malahan. Kayak gitu, mondol nafas, ini. Dokternya ngono ndak kok suwek, akhirnya loro. Ora wayai ngeten mbok kena. Jadi bayiku yo alhamdulillah Kak, wis digowo ngono, malah ngidul sing dindi. Kena apa kuwi? Kena matamu karo bayi kok. Teko aku ngono bola wis ngamuk yo wis ngono. Matamu karo bayi aku kan bedene biasa ngono. Nek yo wedi teko omah yo mules wetenge kan arep mburi mbak aku. Tekan iki Mas Randy ki asu aku. Numpak motor digebut Kak. Jacok tenan. Aku yo katek-katek. Wah, aku ki numpak motor ki tak ngenekno. Ya ampun Mas Randy. Bianter lho sampeyan iki lho. Malah nek bayi nang kene ora apa-apa Mas rezeki wak bayi nang kene. Lah wis lah. Ya bianter lho Kak. Aduh. Aku ki numpak motor yo ngene meleding ngene. Asu. Terus karo terus teko digledek. Mak niki anu jenengan pergi puskesmas. Orang langsung nang puskesmas nduwe langsung rene. Pinter. Orang bayar. Aku nganggo GPS. Nek nganggo GPS orang bayar kan ndang ngurus. Nggih ngurus. Heeh, ngurus nang loro. Untuk lah BPJS ku terjadi non aktif, soalnya aku juga baru mungkin kabeh. terus Sing kisku ki kayaknya dicabut to, Lek. Sing aku tak ngurus. urus dhisik ae yo. Kok sing ngurus wis narugi ae, rasa kowe ora wili. Nah, kan Lek dicabut. Iso apa lah? Iso. Karek aktif no. Nek saiki kakak sama cowok itu Yo nggo kakak KTP. bisa dong, bisa pecah pasal. Ini gak arep Ini mecahnya apa untuk nek wis bareng pas lahiran? Jangan ngurus dhisik lah. Piye nek Ya diurusi pisan karo nek wis aktif kangge terus ke lahiran sementara ndek mak dhisik ra apa-apa. apane? Ora mecah kakak. Belum cakak ya mak isih lah. Mak dhisik ra apa. Aturannya gak kan? Gak wis berubah saiki ning rumah sakit. Udah dicari kakaknya sih oke. Wis ya, Gak ngerti Pak piye carane ya. Kok kok anu ya? pokok untuk dicari rencana aku ngono lek kan ngurus kakak saya. Soalnya kan lahiran bisa ribet. Ngono. Dia ngurus kakak sih. Urus kakak.
Oh, tapi ya wong orang omah-omah dhewe iki ya tetep nek nembur tak terno ora apa-apa. Pundutan. Ora apa-apa, Regane randu. Cepuri adol lek mboten. Kalau saya kok gitu. orang kok nek kowe rene ae, urusan sok apaan? Boten boten. Kali Kok rene tak aku tak numpak mobil ngeter kowe. Kok ora langsung dadi. Terus tak aku tak tekok. Apa kok gorine titipno gak ya gak apa-apa. Nek titip suwe kok nek tak tuwa ndur malah setilu. Ora apa-apa. Kok tak dudohno gak apa-apa. Kan bebek danis. Aku gak ngerti nek proses sing nek meteng apa gak mutun ya Pak yo. Mari ya gak mutun iki. Kok rene ae kok tak terus lho tak apa-apa nek rene langsung tak jak kapan-kapan. esuk ya. Ya nek esuk ya nang durus lho. Maksudnya iki nek bayi iki ben umpamane digowo rumah sakit itu tidak pada larang. Ke rumah sakit iki yo bayare larang kan. Bayi iki yo minimal ijek nek 3 juta. Timbang pemerintah kan nganjurno ora apa-apa. Kok wong pemerintah nganjurno kok dinggo gak apa-apa. kenapa pun bayar 50.000 repes. Heeh. Kenapa bayar 50.000? Aku ora pandek kayuran bayar kok. Bayar apa ora, Nduk? Ora usah rek. Wis BPJS alhamdulillah duitku utuh. Ya nak 50.000 wis repes. Yo Pak yo. Iki bayar 50.000 repes tok, padha karo ora. Bayar 50.000, jute pelayanane ya apik aku langsung nenggok kono yo. Rumah kono langsung dikokon ngeden langsung bayi nduk cuma aku ijek pendarahan mergo urung dikiret. Terus aku kan terus dikek ngisor gitu. Oh niki kula pendarahan iki. Terus ngene. Lho, kula dikira to, Lek. Daerah iku. Jerone dening patok diroboi, lha terus diroboi terus resik terus sedina terus mulai. Ora nek. Mek bayine liwat ngisor yo lara nduk jenenge wong aku ki 3 juta bayar nang ngisor kabeh. Yo dinikmati ae lara lho jenenge wong gede. Oh, tinggal kiri. Oh, jero wong iki kabeh wong wedok ngalami ngono. Lek engko dioperasi ki yo penak, tapi kan iki Terlalu lek iki telu terakhir iki penak. Terima angop lah. Medun iki. ngono to. Lambe, Pak. Pangger mangan. Hajute ki Saking ngombone ngono. Heeh. Bros. Lek jeneng wong bayi iki yo wong loro tapi kapok lombok. Bari-barine iki. Ora apa-apa, Nduk, bayi iki loro ora apa. Kewajiban Kabeh wong. lakone aku yo ping 3 nek. Yo lara jenenge wong bayi kok ora lara. Oh sak penake diumuring dinggo ngene dinggo ngene. Tapi sing rata iki rodok terus bolongane ombo kan. Nah, ya kae. Yo Pak yo. Nah, terus pencolot cut. Pencolot. Ngene bidan diseneni kok umur sakmono kok ijek meteng ngono. Yo mir-mir mergo iki umur sakmono kan wis rawan. Wis papat tahun. Kakek jungok kan, jungok yo aja kakek. Pokok go esuk go jalan-jalan. Aja kakek jungok iki. Tenang, Mbak. Lah sirahe kan ngisor. Sirahe ku ngelu. Yes, pokoke tinggal mlaku ya kesel yo jungok yo ora apa-apa, tapi aja berlama-lama. Kowe nek kakek jungok iki beda kan. Tenang, wong meteng nek kakek jungok beda kowe tak ngene. Beda ambek wong sing mlaku, ngono pokoke sing kakek jungok. Padha kaya mae kono. Foto nek kula kon mlaku ambil itu. Aku Jadi jengke. kan anu senam. Senam dene ya. Ya kuwi wis padha kontraminasi. Kan kerjane kono iki kan. Nang kono iki. Oke. Kan tahun. Ya sudah. Nduk wae nduk. Nek mantuk ora mantuk kok iso ngindo piye? Pak jalan mantuk.
tuku kene. Engko nek umpamane nenggo nduro tak terno. Kowe mampir ini, wis engko tak terno Pak wis kok ngono lek. Ya Wis saurunge tak mampir. Pokoke sing penting kakak KTP. saurunge ngebel sik ngabar iki ngebel sik kene kowe ngebel wayu. Iya, enggak aku arek bel lagi. Aku tak kok. Supere kanggo apa ora. Ya asing tembure lek ngaku pamane kowe sore iki omong kowe esuk kan aku iso berangkat ngono. Aku tak terno kono. Engko nek diterno ambek awake dhewe muga-muga cepet ngono lho maksude langsung tadi tangani. Kowe nek leren rene suwi. Aku tak tekok nduk iki sing cepet apa ora wonge wis dilayani. Tenan aku gak diduki. Nek terima blurung nae lek damis wong iki yo nang kene ora diajeni aku nang njaba iki alhamdulillah kudu ngajeni aku. Tenang. Wong-wong kok gak seneng mbek aku yo nang njaba jute yo sak pabrik ning nggonku lek tunduk. takoki. Pabrik seragam ngene. Iya, aku iki ndelok nang pamane aku ki upamane wong-wong enek sing ndak ngajeni aku nang njaba yo disalami diajeni monggo mak padahal aku wonge ngene iki aku tak ketokno sama anak-anakku nang kono dadi aku yo diajeni kok gak dicamah wong aku arang aku dicamah wong bener cangkemku gosok ngene yo aku arang diajeni wong aku sekali metu aku diajeni njaluk salam njaluk donga malah dongkek iki tak kandhani tenan wong gak seneng pancen sekilas ndek niki wong ngerti aku ki wong iki sudah sapa ora aku nang ngene iki lho mbok sang beda ndek pancen kula asline ya wis kok tak ya wis ada kok bayi nang kene lancar kok nek enek apa-apa bayi ndang kondo dan nyewa motor ojo rumah sakit langsung dan cepu bedak rumah sakit nek ketok loro dan langsung dan rumah sakit ojo dinding-dinding Nggone bidan kok kaya linane bidan. Kaya apa kudu dak periksano tak bayi kita saiki iki wis kok dijual ndek kae ngono lho. Ya nang tak tau mangan dhisik tek manggo santai wae tak dolakne ya. Oh pinter. Mbon lek. Yo Ala kesah. Mergawe nang kono ki aku olah aku. Gak gawe apa kok jenenge video aku ya apa tak jenenge apa ora gawe ngono. Aku budal ora nyangoni. Aku budal tak ora nyangoni ki lho sama aku nang ndi ngono kae. Golek sampean tim kelantan nang pas wis terakhir. Ora nyangoni blas aku sama. Mulai rene yo wis ta nduk. Gak wis. Wis ora apa-apa. Mulai rene yo sok welek. Wis ta. Amet Sampai sendo, ojo kesehatan yo. Udah mesti ora sendungak nopo-opo. Aku ki nek wong mateng iki. Iya ora apa-apa. Ponakane wong lanjek merintis ah. Kon kek yo apa le cah. Kok ya wis selalu hati-hati ya, Le. Hati-hati. Alon-alon aja. Maksud benten rono iki rambut jaket eru tok banget kowe lho. Nek nek kowe gak apa-apa bocahe ngono lho. Hati-hati ya. Jaket ojo sembrono kowe. Wis aja sepedaan adah-adah kowe. Gue leren-leren ning dalan. Tapi perapatan saran itu lagi cor-coran hati-hati. Cor-coran Aku anak. pikiran iki Urung dadi. kok iso ora Hujannya ya padang lho, tapi udan leren ae. Kok wis teko ngrawuh dungkupan wis halus. Iku ya apa casutan ya? Gue bikin bersuka. Terus ada ngomong kok casutan tak gawani. Boten lek. Boten udan lek wis Wis Ngodan wis. Iya wis. casutan Pak ku nek
Sing sitoke kuwi lho. Yes, Nek rudine ora apa-apa. Pun boten. Wong Kok ora bocah udan. sudan lho. Orang Terus jangan atuh kok. Wis lek, kok usah lek. Pun. Ora. Ora kok. Kalau potong bulan. Hati-hati. ya wis tak mlaku. Lawan. Ndak teles ngene. Hati-hati lho Rut, lon-lon. Dalane gendenan cecor kok. Masih hati-hati pokoknya. Begagah ae. Begagah. Gagah. Tak gawani. Iki lho. Begagah. Bakon gagah ki ora kuwatir dibuang. Wis mak wis. Ya, Waalaikumsalam. Begagah iki lho. Waalaikumsalam. Ya. Saiki anune dianakno bisa Sagate- kancane. Iya. Iya, iya, heeh. Ada ya, wetenge gede. Aduh, banget ini kan. Wah, langgar ponakanku gawane enek-enek ya. Si gawane anggur. Anggur. Wis ki sesengi ya. Muga-muga ponak-ponakanku diparing seger waras kabeh. Didono sengkalane, dicedak rezekine yang ya dono belaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.